Samuriris eko balik Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kalawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina mboten wonten jamak limaripun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang Nolo Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Heeh, diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Heeh, iki. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Pilur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane mak wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune nampanana ya. Kula pundi nggo jimat. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Wilawiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyakra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar, ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyakra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata. Inggih menika pun jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Bali Martiu Kundha Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipa nirmala, jambu mete. Jambu dipa nirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ya aku ora ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipa nirmala, pelemper tangga jiwa kejaba awake dhewe.
Berarti awak dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Tru. Heeh. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu Depa Nirmala apa ulun nulu garing ulun keparengake pelem pertaka jiwa ulun keparengake wah tekan omah Bagong arep tak abapi terus Bagong takon mambu apa Reng iki abab jambu Depa Nirmala pelem pertangga jiwa heeh belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wae dilatih sak tlutuhe. Ayo ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manik Maya. Nyatlangening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga Indra wonten timbalan cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu Depa Nirmala pelem pertangga jiwa dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petrukna niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra mareka ten prayatna semuriris mareka ten prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa to Tirta Amerta. Tirta Kamandanu omben-ombene ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ha pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae, Tru. Ha iya. Menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung den rahapi dening Kilurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Kilurah Ismaya nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu Depa Nirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Kilurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datane nget semanten ugi Kilurah Nala Garing Tuwin Kilurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Ayo terus ndak selantek. Bapak dokoh banget
Senadyan limpat dikaya ngapa? Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya. Kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasena. Indra wonten timbalan. Ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring candra dimuka. Wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Perkencang Maruda yang pak. Ya, nuwun sewu lho, Di. Mboten areges kula menika badhe wantun dhateng pangaos Paduka Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namun kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Martikunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Martikunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding Pramrtangga jiwa jambudipun nirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten ilmut Purwadasena. Dalanipun mamputen menika lampahan menapa? Menika lelakon menapa cobi kula badhe mriksa. Lah kok panjenengan Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nacaranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampar menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken. Sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Bathara penyalian wong timbalan ulun kita ngangsek nggen kita sowan ning ngarsa ulun ana parigawe apa mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak jawining Bali Martikunda Manik kathah sangganing para Jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng Kayangan ora dadah konangan Janaka mboten trimah Panakawanipun dipun gendak sikara dening Adi Pramsi Bathara Guru. Janaka tertentu ngamuk wonten Kayangan. Sepinten kegiatanipun Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Jan panjenengan menika sampun lah kepiye to kok dadi kanane kaya ngene. Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka ki nen munggah ana ing Bali Martikunda Manik. Lho nggih ngesnaken dawuh paduka ewang adi kula. Kakang Narada, kenapa ini? Arjuna sowan. Lah kok Janaka kok kaya ngono iki piye? Anjarian putra Kartawekasan miwah ekatana. Yeka wisanggene maya Wisnu Pratenta
Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka nenamit lamit pasang kalimantap tinebina ngila duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana Janaka kula pundi jimat paripit dayanana ing kasantosan prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang klasa pukulun Janaka wayah ulun Madukara. Padha kali raja sak prapta kita, nggih. Pukulun Bathara sapa ya? Narada. Wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita, pengitulun amanah ta ya. Mboten cetha. Pangestu ulun tampanana kula pundi jimat paripit dayanana ing kasantosan Arjuna dalem ulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta. Dene ingkang saat banjure pukulun. Iya Janaka, iya pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar. Tembang rawat-rawat bintombok bakul badhe dipun dul. Sambiwara pawarta binandunging Karna Mili iki Janaka kan jijiki ta iki bilih punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang nala garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petruk nding Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing Kayangan Surabaya Suralaya menapa pasanggiri yugya mekaten pukulun saestu kaleresan menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh kalian menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amadharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning Kaiwangan Suralaya ngandadosaken sak mangke kepareng paduka pukulun anyawiji dateng menapa sampun kang ngendikaken dening para sepuh sami nyebataken nyimpen guru kencing berdiri kita kuwi takon perkara apa pukulun kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beta pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya pukulun menapa leres yo pancen bener Semar ulun boyong ana ing Kaiwangan bareng lawan Garing lan Petruk acarya kadha wekasan miwahi godhone suluk meneh
sanggeni moyo Wisnu Pratenta. Ya Mas wicarane. Sesih suarane poso napa. Ya bapak gonceng miring. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, jan ora. Jan kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Gareng menapa dene Bagong. Anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira? Nun dadi wuruhananira. Nun wuruhananira menika menapa pukulun dadi pangerten kita inggih. Kakang Semar wis ora eling. Lho. Kakang Semar edan. Tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantaka. Menapa sababipun Kakang Semar cantaka? Amarga kantaka beda karo cantaka. Kantaka kuwi ora eling, cantaka kuwi kodhok. Kula remen Bu kula. Janaka lho wonten dawuh. Merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Gareng apa dene Bagong Arjuna. Mesti nesu Janaka. Wong Semar karo Gareng karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye? Anci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh bukulun. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten Pukulun, kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa Paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna kawuningan Pukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten apa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparengake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi Pukulun. Pukulun iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang. Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi Paduka Iwang Adi Pukulun. Pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, mboten ikhlas sebab menapa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Mekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun.
Kakang Rada. Mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadhahi guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temama. Nadyan awi aji kegiatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Panjenengan menika sing ngusuk sak penake dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora temama ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelawan jeneng kita. Pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Pukulun. Lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Ate nek kena meng geli. Kesusu Pukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Pukulun. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Janaka, kula wonten dawuh Pukulun. Ora takoni. Ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi ora. Sinten Pukulun? Kaneka Putra. Nah, Kaneka Putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi, Kaneka Resi. Ha sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Lupa Pukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo, saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Pukulun, kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Pukulun. Kok sik suarane kaya ora pangling aku. Wonge glegrak-glegrak. Kowe sapa kowe? Pukulun, kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedak rene. Nggih Pukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doting pentali terang karo-karoan. Ana sing wis dijabut barang. Untu nek Janaka. Pukulun kekilapan menapa paduka Pukulun. Menangka dados kami tuwaning Jawata Pukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged mau dhateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong ra iki. Ya trondolo ora. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados titah
Tita sapa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan Brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu Dengkulmu Masatra. Sapa? Semar. Oh iya, ngerti nek aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasruk nang Kayangan. Ngamuk kok gasruk ora. Ngamuk. Kono nek arep ngamuk. Bathara Guru ke doyak. Nali, ora kecekel. Oh ya, Bathara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem Pukulun. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Pukulun. Dengkulmu ana dhewe yang ana. Apa ora ya? Pukulun Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab. Padahal kula sampun positif mengandung. Pukulun Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petra karo Bagong. Sampeyan ora meneake Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petra Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali. Ana dewa tak ingel legane atiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen udu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ra kena dikandhani aja takon terus. Lakon kene margane panti moko aduh mati aku. Wah kaya wes diwaneni wae nek ora diwaneni ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget, Kakang. Anginipun mboten wonten. Terus piye? Janaka, kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nala Gareng kali Petruk punten diangenipun ndokok. Dokok kaya apa wae. Nang pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Suram Dewangkara kengken Liam netra pracenang le nanging sukma moksang triya betapa malang nasibku menjadi tinggal Semar, aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek.
Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh, Kakang Semar. Ana garang Petruk Bagong. Ana garang no Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwoduksina. Yakin aku ora bakal setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih Ndara. Nolo garing. Iya. Ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk Ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Lah iki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon mraga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten napa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem, Kakang. Mboten napa-napa niki dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Anggere jak serius kok glece, jak serius kok menggok iki. Guse. Tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten napa-napa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Daya wis iki kudu Ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jarike. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Ndur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora. Ndur rene. Jan piyayi yang bagus sih. Iya. Ketok.
Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Uduh. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Sri Gandhi. Wara Sri Gandhi. Nah, angka 2 Dewi Prastiwi. Kae janda we. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Sembilan Suwa Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Lha Pak. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni truk. Petro. Ngapa Emil? Cejes ora ya. Apa ora gancane wong. Gleleng. Wah aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar. Mbuh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati. Kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane gak usah ndangani sapa ya, Gong. Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togog Emir. Kakang Togog. Heeh. Aku kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togog. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogog. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan neng kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti nang Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel guluku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong kok asu ae cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek Togong iki ming duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi.
Bathara. Apa? Ora Janaka usek wae ngopo to? Merenahaken kok ora. Iki aku bingung. Bingunge nggo napa? Kyai Darmaji paring dawuh yen to Panakawan pasewakan ing wis kepungkur ora ketok. Ya. Mula tumule aku didhawuhi supaya niti priksa kalawan kahananing Panakawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh menyang endi Panakawan? Adat saben Semar nek ora sebo mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa. Tumrap para Panakawan. Wah, apa ditanjike ning Karang Kadempel. Miturut aku kuwi luwih prayoga. Yen pancen ngono ayo budal saiki kosik. Kok kosik eneng apa? Rasaku kok ora kepenak ki arep ana apa Werkudara? Sewu pukulun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang ngrayi tadah wadana ingkang wayah. Ya Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing Janaloka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing Janaloka? Janaka. Janaka. Kebangetan nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing Kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ning kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngiyas marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa Pukulun? Janaka munggah ana ing Kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ingkang dumadi jebul Janaka wis ndhisiki laku prapta ana ing kene manunggal kelawan jeneng kita. Mangke piye to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka Pukulun paring dawuh kados mekaten, nyatane Kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo ndak kanthi munggah ning Kayangan. Mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika. Werkudara, apa? Urung ngerti keterangan sing cetha kok adimu tok pala. Sin-isinke. Janaka wonten dawuh, mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Gusti. Ming arep temancep kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh yen Janaka gawe wiranging guru kakekku nang Kayangan. Iki mau tak tanjihke Iwan Pikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah nang Kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan.
Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing ngolino prapting lalis. Aduh. Ngapa reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nek nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti gegulung. Omongane ora cetha. Lakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih, mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka dinganakne Werkudara piye? Waduh, plok ndase. Wah, sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah, Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku, guyu trima lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe nutun Ndawarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa? Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak gerogoti otakmu kuwi tekaning pati. Dan iki Janaka wis sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ket mau. Wah, nggugu karepe dhewe.
Njupuk gada rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya, rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyu jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Uduh. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning njaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep mbangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong napa? Nek ora kelakon bangun trima dientengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetaning ati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lelakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Marti Kundamanik. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diborehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblicuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep apa? Nek wis krungu arep apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun lenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepira kluputan ulun diagung pangaksama bugulun Bathara Guru. Lah dadi kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane.
kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ragate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangka. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong kepengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong kepengin bangun desa kabeh ragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine. Sineksen keblan papat segara gunung. Isine ngrena wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar, Kakang Semar. Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah malah. Wah bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Sampeyan mau baca sumpah lho? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko nangure. Tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngestaya Mas ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawacan ta ya. Lah nek Bathara Guru niku diemutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong diajak-diajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan iki dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Men dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang ing mekaten dados pamecut anggen kula tansah naliti menapa ing badhe kula tindakaken. Sae, monggo Kakang. Sami ngupakara kayiwangen wangsul dhateng asal mulanipun tentrem ayem niring sambikara. Nggih ngestaken dawuh Di. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ora malakama apa. Agak wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Lah kok malah sumbangan nes sing dijaluk.
mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih pun. Kepiye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nur pangapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu, aku seneng atiku. Yen dajanane kula langsung aja. Piye kurang cetha? Waduh cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok, Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten? Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara, oh Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku ngenten. Ngenten nggih Ndara. Wajane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah dituthukke ning ndasmu. Wah, amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi Karo sapa? oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing ndadekke ku Janaka sapa? Sing ndadekke Janaka Siwatagak. Ndadak ngene toko barang iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Patagak, nek ra sedaya manggih Padang. Ati balen iki tanganku aja digoceki sak penake dhewe. Nek tok goceki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digoceki ya wong ngantil kiwa Ndara ki juruse kiwa tengen maine. Apake padake. Wong edan bebeda Bendara. Nyun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong golek Ndara Werkudara. Kowe ngapa itu tumbak cucukane? Ora ngerti mau takokke kok Bagong endi terus kula golekke aku ngono. Wah bandem ndasmu lho, Ndra. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora gawe sengsara ndak tuman. Ah, sama. Ora ono. Koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke omah ping pindho. Wah. Cengenges. Dadi Janaka glelenge lan jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali men njaluk pangapura. Anggepe sepenake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, main coprae. Waduh. Padake nyepelekke ora. Janaka Wonten maring adang. mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ana nang mburi kono. Nah.
Lho iki sing kawogan kok ora ana. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep ngalake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalake kok wong ora entuk kalah, Werkudara iki ora entuk kalah apa piye? Rewet. Cuwek ndasmu. Wah, Gong. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu, aku ya bakal bantu. Tenane. Iya, aku ki bendaramu kok. Seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu. Tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to? Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? Bantu jotos re. Jotos ah, jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos ki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki, Ndara.